Shollu ala Nabi Muhammad. Lanjut napa mboten? Nggih, sakderengipun adicara kita terasaken kanthi maulidul hasanah ingkang samangke pun asta panjenenganipun Mas Kiai Asrori Aris kita selawatan sampai jam 2 nggih. Selawatan dugi jam kalih, pengajian dugi jam 4, bablas subuhan jamaah teng mriki sanggup. Kula sing boten. Yakin. Wingi wulan poso atine padha dijaga sing ra tau poso lucune melu riyaya ana ora ana ora wonge teko asih awan tuku sego wayah magrib melu buka ana ora wonge teko jebule konangan alasane wetenge lara sedulure kalih pamit pengajian jebule malah gendaan ana ora wonge teko jilbab ireng boten do bonceng-boncengan mlakune gandeng-gandengan ana ora komplit mana topo komplit Bang Lurah nggih aja diterusno ngono iku tumindak dosa mending nang KUA sowan panguluti halangno sudah rawuh selamatan sareng-sareng wingi wulan poso atine padha dijaga tau poso lucune melu riyaya awan tuku sego wayah magrib melu buka jebule konangan alasane
tuku kayu ning Semarang. Percuma ayu, percuma ayu yang orang sembahyang. Allahumma sing seru. tambah banter. Subhanallah wa la ilaha illallah. Walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Salajengipun kita terasaken adicara Maulidul Hasanah ingkang badhe kasta panjenenganipun Mas Kyai Asrori Aris. Wekdal sapangenan kita aturaken sumangga. Shallallahu ala Nabi Muhammad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil qawiyyi sultanuh al-wadihi burhanuh al-mabsudi fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, sesepuh, bini sepuh, telah kasepuhan sedaya ingkang tansah kawula hormati. Linangkung panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kiai Sadam, Al Mukarrom para kiai samudayanipun, wabil khusus akhinal kiram Mas Kiai Husni selaku Ketua Angsor Kecamatan Gebang ingkang tansah kita hormati. Akhinal kiram Mas Kiai Muhsinun minangka Ketua Rijarul Angsor Kecamatan Gebang ingkang tansah kawula hormati. Dumateng Bapak Lurah Desa Wonotopo ingkang tansah kita dhereki saha sak perangkatipun, khusus dumateng Ketua Karang Taruna wonten ing Desa Wonotopo ingkang mugi-mugi panjang umuripun, mugi-mugi kathah rezekipun, mugi-mugi lengawontenaken acara sholawatan boten namung dinten niki tok, boten namung malam hari ini tok. Amin Allahumma. Setuju napa mboten? Warga yang hadir setuju mboten nek le sholawatan ora mung bengi iki tok, tapi kemudian hari itu ada acara sholawatan malih. Setuju? Seminggu pisan kersa panitia bosok mbak ngawur larang iki lho, rebana larang sembarangan. Mbok sampean muter sak Kabupaten Purworejo paling larang niku rebana santri Kendil. Percaya ora percaya? Nggih, mugakno sampean rawani ngundang potongan-potongan randi duit. Padha karo mburi-mburi iki ya potongan-potongan randi duit. Apa meneh sing jas ijo, apik jase tok. Amin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing dalu menika kawula sak rencang saged nderekaken wontenipun adicara wonten ing acara halal bihalal Karang Taruna wonten Desa Wonotopo saha masyarakat mriki sedaya. Estu alhamdulillahirabbil alamin kawula panjataken bersyukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun wiwit donya dumugi akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Asik rame. Wow, saking rebana lek ngendika jarene mauidhatul hasanah. Kula mboten setuju sama sekali. Kula wegah nek kon mauidhul hasanah, sebab nek mauidhatul hasanah niku mauidhah niku nuturi, hasanah niku apik. Carane ngomong kudu apik, sing domongi kudu sing perkara apik. Ning kula dalu menika karena temanya kita bersolawat bersama santri Kendil. Iki kula kenalaken. Santri Kendil niku mboten namung hadroh tok, tapi majelis ngaji ugi sholawatan. Dadi ngundang santri Kendil kudu ana ngajine, ora kena sholawatan tok. Mulane nek kula kon niki mboten mauidhah tapi ngaji sesarengan. Nek ngaji niku bebas. Dengan bahasa saya ya bebas-bebas mawon. Nek ora mauidhah hasanah masalah. Wong kadang kula ya gelem misuh bareng. Kadang-kadang sing penting nekakno
dengan cara apapun sing penting nekakno ngilmune tekan jenengan saged ngamalke insyaallah jenengan bakal bejo donya akhiratipun. Amin Allahumma amin. Monggo kita syukur sesarengan. Monggo selawatan malih nggih. Pokoknya solawatan, saya solawatan, ono ngajine sithik solawatan malih, setuju mboten? Nek ngaji tok jenengan yakin ngantuk. Setuju? Sing hadir tekan mburi kono kae, sing nggawa gendera ora mungkin nggawa gendera rak pingine pengajian, pingine sholat. Makane bagi solawate. Nggo, kula ora bagian solawat, kula bagiane ngaji. Dadi sing solawatan men mburi. Jadi bagi-bagi tugas engko amplope nek dibagi men luwes. Nah, nek umpama kula ya selawatan ya ngaji ra tak wehi kabeh mburi. Setuju? Ndika. Syukur sesarengan nggih. Engko. Alhamdulillah syukur. Alhamdulillah ma syabbalta wa abad. Go, sarang-sarang. Ma takallama tid'u fil hasyatara wa hina man zabat lagi sya'an lahu tawarraka subhu hingga hangin tasobat. Allahumma salam dan salam tabarakta rabbana ya dzal jalali wal ikram. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta rabbana Ya dzal jalali wal ikram. Allahumma salam ingkar salam tabarakta rabbana ya dzal jalali
Tasik Kirang. Tasik Kirang. Lanjutkan Mas. Antan ma'ruf bil judi mukrid buyur ini malku hadis di hakillah bil judi mukrid buyur ini malku hadis di hakillah Antal Habibul Azam Sirrul Mujib Hasya Yagib Malada bi Rasulillah Antal Habibul Azam Sirrul Mujib Hasya Yagib Malada bi Rasulillah Antan ma'ruf bil judi mukrid tuyur Inni malhuf agisni bi hakillah bil judi mukrid tuyur Inni malhuf agisni bi hakillah Antal Habibul Azam Sirrul Mujib Hasya Yagib Malada bi Rasulillah Antal Habibul Azam Sirrul Mujib Hasya Yagib Malada bi Rasulillah Sallu ala Nabi Muhammad. Ngaji nggo kitab dadi mboten mau'izatul hasanah tapi kula maca kitab. Kula nekakno kitab, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimallah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa syukrulillahi bi ni'amihi as-sawabihi ala ibadihi alladhina hadahum lil imani. Kula cobi, kula yakin ingkang hadir menika sedaya apal surah Al-Fatihah. Apal sedaya? Ngertos artine sedaya? Mboten. Jenengan salat maos Fatihah, jenengan ajeng napa ndonga ditutup Fatihah, dibuka Fatihah, cobi niki. Kula tak maos bab Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu ay wa syukru lillahi bi ni'amihi as-sawabihi ala ibadihi alladhina hadahum lil iman. Kalimat alhamdulillah, kalimah alhamdulillah niku menunjukkan kalimah syukur, kalimah matur suwun dateng Gusti. Syukur kelawan nopo? Syukur ngala sawabi nikmat. Syukur kelawan piro-piro nikmat sing wis diparingke dening Gusti Allah.
Nikmat niku kata ana wong duwe nikmat duwite akeh. Ana wong duwe nikmat bojone ayu. Ana wong duwe nikmat bojone ganteng. Ana wong duwe nikmat duwe mobil akeh, omahe gedhong magrong-magrong, tapi ora ana nikmat sing bisa ngluwihi kabeh iku kejaba mung perkara siji aine amil iman, yaiku nikmat rupa iman Islam. Niki sing ngendika Imam Nawawi. Imam Nawawi ngendika bahwa nikmat sak monten katahe ora ana nikmat sing bisa ngluwihi nikmat iman. Kalimah akhire piyambak sedaya ingkang hadir menika masyarakat Wanatapa sing hadroh niku ya duweni iman, sing hadir ya duweni iman, sing tukang nyoting ya ana imane ya duweni iman. Ora ketang nek krungu pengajian nek pas nyoting tok, nek ra nyoting ya ora teko. Ra tau ngaji ana tukang son, alhamdulillah tukang sone ya duweni iman. Kita dongake tukang son panjang umure. Amin. Allahumma muga-muga tukang sone kabeh mlebu swarga. Amin. Allahumma mlebu swargane dhisik dhewe. Amin. Allahumma. Lho nek tukang son kok mlebune kari dhewek, kene arep selawatan durung ana sone. Makane kene siap-siap mlebu swarga arep selawatan sone wis siap. Berarti tukang son mangkate dhisik. Lho tenanan Bu. Kaya kula niku lak tekone wau kari dhewek, tapi tukang son niku tekone dhisik dhewe. Ning bubare kari kula yakin ganjaran paling gedhe niku tukang, sebab luwih pingin ganjaran gedhe meneh tukang son rasah njaluk bayaran. Yakin ganjarane gedhe tenan. Wis swarga tak dongake swarga dhisik dhewe. Amin Allahumma. Ning ora ana syarat pingin mlebu swarga kejaba kudu siji duwe yaiku syarat rupa sugihe kaya ngopo, kumahe gedhong magrong-magrong kaya ngopo, halah mbok dadi camat, mbok dadi ketua Angsor, mbok dadi ketua Rijal Angsor, ning kok ra duwe iman ora bakal iso mlebu swarga. Mulane alhamdulillah sing rawuh niki duwe iman kabeh. Mulane kita sedaya syukur kudu ngucapno kalimah alhamdulillah. Niku maknane alhamdulillah. Alhamdulillah niku nek cara kitab nggih. Ai as-sana. Kitab cara kitab niku alhamdulillah maknane ngalem. Maknane ngalem niku pengalem niku ana papat. Cara Pak Yai Sadam niku ana papat. Hudus ala qadim, qadim ala qadim, qadim ala hudus, hudus ala hudus. Ngoten bae. Ana kalane piyambak niku qadim ngalem marang hudus, Gusti Allah ngalem marang makhluke. Kadang-kadang Gusti Allah muji, Allah gawe makhluk rupane innal insana fi ahsani takwim. Allah gawe menungso sak bagus-baguse bentuk, sak elek-eleke rupane sing teko nang kene iki paling elek, mbuh ya gedhi, ireng, rambute kriting, untune ompong. Lho niku ompong, kula ya ompong. Bu tak kandhani Bu nggih. Kula ompong jenengan ngerti sebabe. Sebab kula niku sering banget ngombe susu kadaluwarsa. Lho ora percaya niku, sing ompong niku padha bojone tuwa masalahe. Jadi gampang mrontolke untu, malane kula niku ompong gara-gara bojone kula ketuan. Sering ngombe susu kadaluwarsa. Tapi tak syukuri tetep alhamdulillah. Ompong ra masalah gitu. Ompong kiai Bu timbang niki endi ra ompong ning ra patek kiai. Itu lumayan. Ompong kiai, ra ompong dudu kiai. Jenengan milih sing pundi? Milih sing ompong kiai napa sing ra ompong tapi dudu kiai? Hah? Milih sing ra ompong tapi dudu kiai. Umpama jenengan gelem kalih kula sing emoh. Lah wong tuwa-tuwa ngono gelem ora gas banget. Wong Wanatapa iki payah. Kula teraske.
Jadi ngalem niku wonten sekawan, ana kalane ngalem Gusti Allah ngalem nyang makhluke, ana kalane makhluk ngalem nyang Gusti Allah, ana kalane Allah ngalem nyang zate dhewe, ana kalane nang kono makhluk ngalem nyang makhluke kabeh. Alhamdulillah, tapi kabeh pengalem iku kabeh duweke Gusti Allah. Alhamdulillah. Jenengan ngalem bojone Mas sampean kok ganteng temen, iku otomatis ngalem Gusti Allah. Kenang apa? Sebab sing gawe Gusti Allah. Saiki nek ana wong lanang ngunekne bojone, "Mak, sampean kok cerewet temen." Niku ngina napa mboten? Nek ngina berarti ngina sapa? Berarti jenengan dadi wong wedok kok cerewet iku membuat sebuah potensi kanggone wong lanang iku gawe dosa. Mulane jenengan kok cerewet iku hukume makruh. Lho ora percaya. Kula mangos tunggalipun kitab wonten kitab Ghuniyah karanganipun Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir itu memakruhkan pakaian sing boten ala Arab sebab niku wonten Arab. Jadi nek teng Mekah niku Syekh Abdul Qadir niku makruh. Misalkan wonten Arab, daerah Arab niku, kok teng mriku niku rata-rata nggo jubah, nggo udeng-udeng. Tapi kok teng mriku niku nganggo kaos, model nggo jas ngoten niki, niku makruh. Sebab napa? Pun ngendikaaken alasane Syekh Abdul Qadir, sebab itu menuai akan menumbuhkan fitnah, akan menumbuhkan caci dan maki. Jadi anane wong elek-elek sebab kuwi duwe pola. Umpama wong kuwi ra polah ora bakal tanggane muni. Alah salat ki rong dina kok jubahan. Nah, ngoten niku. Umpama wong kuwi ra jubahan ora bakal kene ngunekne Berarti jenengan ku umume wong Wanatapa. Ketika jenengan nggo pakaian sing ora umum iku ndadekno perkawis wong liya bakal muni-muni gawe fitnah kadang glendengi. Iku sebabe makruh. Berarti wong Wanatapa biasa-biasa wae dadi kiai nganggo jas luwes, nggo batik, nggo sarung luwes. Umpama ra kiai nganggo jubah, nggo udeng-udeng, akhire tangga teparo muni kabeh. Berarti cara penggalihe Syekh Abdul Qadir nganggo udeng-udengmu iku jane sunah tapi menyebabkan sebuah fitnah iso dadi makruh. Ngoten niku. Pun tak teraske. Iki alhamdulillahi rabbil alamin. Piyambak muji nyang Gusti Allah. Gusti Allah niku sunten Rabbil Alamina, dat kang mengerani wong alam kabeh. Artinya semua yang ada di langit dan di bumi adalah milik Gusti Allah. Ketika wis kabeh milik Gusti Allah, jenengan rasah kakeyang sambat, rasah kakeyang napa nggih? Maidu, ora kakeyang protes. Duwe bojo ganteng alhamdulillah, duwe bojo ompong alhamdulillah, duwe bojo rambute gondrong alhamdulillah, duwe bojo sirahe butak alhamdulillah. Kabeh alhamdulillah sebab apa? Lillahi rabbil alamin, kabeh duweke Gusti Allah. Ngoten nggih. Sholawatan malih nggih. Sholawatan malih nggih. Rebana siap. Sarepe. Yo. Nyuwun lagu napa jenengan? Lagu napa? Lintang Asmara. Saged mboten Mas? Ajeng nyawer pinten jenengan? Wah niki Mas. Siap. Ayo. Selawatan sareng-sareng nggih. Siap? Oke, monggo Mas Galih. Niki vokal sing paling lemu awake, sing paling ireng kulite, sing paling mambu awake, sing paling ompong untune. Nek kula ompong siji niki paling ompong. Yo, tapi sing paling apik suarane. Kula niku nek susatrane batinku wong ngaji antep nasoni aku
padha mangkat ngaji mung eling sangone pati setiaku bisa
malih sekedap, tak terasi sekedap. Nggih. Jadi ngaji solawatan. Iki kula aja ngaji Fatihah tok. Nanging mbuh karuang rampung napa mboten. Alhamdulillahi rabbil alamin sampun wonten kalimah saklebaripun Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmani ay al-atifi 'alan nari wal fajiri birrizqi lahum wa daf'ul afati anhum. Allah niku gadah sifat Ar-Rahman, maknane al-atifi kang welas ngalal bari ing atase wong apik wal fajiri lan wong elek. Jadi Allah gadah sifat apian karo wong apik, apian karo wong mbuh ra berduli apik, ra berduli elek. Kula tak takon, sing rawuh niki wong apik kabeh napa mboten? Sing rawuh niki kira-kira wingi posone 30 dina apa kur 3 dina? 29. Posone 29 dina apa kur 3 dina? 28, ana sing 28, ana sing 22, ana sing kur 3 dina, ana sing kur ngarep tok karo mburi tok. Malah ana meneh jarene poso medhot bedhug. Nggih. Ning ngono kuwi wong sing posone ora tutup, salate Jumat tok, kadang ana wong salat kur salat tok karo Gusti Allah tetep duripi. Nggih napa nggih? Wong ibadah urip, wong ra ibadah uga kalih Gusti Allah dikei urip, padha uripe. Ana wong tukang ngombene kopi ya urip, ana wong ngombene aqua ya urip. Nyatane nggih, nyatane niki kula diwehi kopi urip, sing mburi ra diwehi kopi ya tetep iku diwehi wis metu. Iku nuduhaken yen Allah niku gadah sifat Ar-Rahman, welas dateng makhluk mbuh apik mbuh elek tetep Gusti Allah apian. Ana wong ngombe kopi urip, ngombe wedang putih urip, ana wedang teh diombe ya urip, kadang malih ana wong sing tukang ngombe ciu ya tetep urip nggih. Urip. Wonge teko nggih. Gondes ngawur. Iki gondes ora ketok nang ndi ya, Ndes? Gondes ketok. Halo Gondes. Halo, hormat. Alhamdulillah Gondes teko. Ngombe ciu urung, Des? Mboten. Alhamdulillah. Wis pirang minggu ora ngombe ciu apa wis pirang dina? Kula duwe lagu. Kula duwe lagu kanggo Gondes dan kawan-kawan. Biyen wis tau mabuk keser-keser. Apal? Apal? Sa, delengen. Biyen wis tau mabuk keser-keser, saiki salat aja ngasih keter. Biyen wis tau mabuk keser-keser, saiki salat aja ngasih keter. Apa dereng? Nyanyi bareng-bareng siap? Sing wis tau ngombe ciu siap nyanyi bareng-bareng? Siap? Yo meneh, jajal galing-galing. Biyen wis tau mabuk keser-keser, saiki salat aja ngasih keter. Biyen wis tau mabuk keser-keser, saiki salat aja ngasih keter. Apa dereng? Apal? Ditrebana iso ora ya? Tak jajali jajal. Ayo jajal. Rebana iso ora? Niku lagune lagu
Mabuk keser-keser nggih. Yakin ana sing wis tau ning muga-muga barokah sholawatan dalu menika sing maune ngombene ciu sesuk ngombene kopi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Biyen wis tau mabuk keser-keser saiki salat. Biyen wis tau mabuk keser-keser saiki salat. aja kasih teter Tak akoni aku akeh dosane awan bengi mong mabuk gaweane alasan gawe-gawe nang donya mung mampir ngombe alasan gawe-gawe ning donya mung mampir ngombe. Yuk bareng-bareng. Biyen wis tau mabuk keser-keser saiki salat aja ngasih keter. Biyen wis tau mabuk keser-keser saiki salat aja ngasih keter. alasan digawe-gawe Mampir ngombe alasan digawe-gawe ning donya mung mampir ngombe. urip iki mung sedewa yen iso aja nambah dosa melu majelis sholawatan berusaha golek ganjaran la ilaha illallah pangeran Gusti Allah Muhammadur Rasulullah Oh, sareng-sareng yuk. Biyen wis tau mabuk keser-keser saiki salat aja ngasih teter biyen wis tau mabuk keser-keser saiki salat aja ngasih teter tak akoni awan bengi mong mabuk gaweane alasan digawe-gawe ning donya mung mampir ngombe alasan digawe-gawe dunya mong mampir ngombe. Aku tahu Kapan tiba ajalku ku akan memohon ulang panjangkan umurku. Yuk bareng. Andai ku tahu Kapan tiba masaku
Saderenge dilajengaken menika kula gadah amplop kalih ana duwite kabeh. Wonten sing kersa? Wonten sing kersa? Niki wonten amplop kalih setunggal saking PAC GP Angsor Gebang, setunggal saking PAC padha. Kaya mang dijenengi manu. Niki wonten sing kersa amplop saisine. Wonten umpami jenengan kersa, sing kersa monggo minggah. Kehormatan iki tak wehke jenengan. Ayo ngacung, sapa sing wani munggah? Ayo mriki. Ayo. Sedaya. Langsung mriki napa aja minggah? Minggah mboten napa-napa. Cie. Kita dongake mugi-mugi berjodoh. Cie. Angel. Mas dipegang mic-nya Mas. Asmane sinten Mas? Dipencet tik. Cek. Mas Apip. Mas Apip dari mana Mas? Pripun? Saking pundi? Saking Kali Gesing. Saking Kali Gesing mriko napa Kali Gesing mriko? Mriko. Oh mriko. Gua Seplawan. Oh nggih, sebab mriko wonten Kali Gesing, Kutarjo nggih wonten Kali Gesing. Nah, jauh-jauh dari Kali Gesing tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Kali Gesing. Yes. Kula tanglet Mas, jenengan apa motivasi Anda jenengan rawuh mriki Mas? Pados syafaat Kanjeng Nabi Muhammad. Pados syafaat mugi-mugi selamat donya akhirat. Amin Allahumma. Berkah selawat maksiat minggat. Amin. Oke. Kula matur. Jenengan datang ke sini memang sudah tahu ada grup Hadroh Satri Kendil atau memang jenengan pokoknya solawatan budal? Solawatan budal kalih info saking rencang-rencang. Alhamdulillah. Pun niki ada dua pilihan, jenengan arep jawab pertanyaan opo arep menyumbangkan sebuah kreasi Anda. Milih tak takoni opo jenengan aweh. Pemilih tak takoni ditakoni malaikat. Manrob buka tenang mawon teng mriki wonten kaum barang mangke ditalkin Mas kaum nggih jenengan milih ajeng menyumbangkan sesuatu untuk kita semua nopo mriki ajeng matur tanglet kalian jenengan tak wae pertanyaan Nyumbang mawon. Dalem Nyumbang mawon. Nyumbang duit napa nyumbang kopi jenengan? Nyumbang selawatan. Selawat insyaallah. Selawat napa? Derek. Ujung nih derek gaya nantang tuang solawatan lho. Oh derek, jenengan isone apa Mas? Iso kabeh ngono. Tak kongkon sing angel sampean beruh. Hah? Apa ya? Derek, wong ora iso milih kok derek lho. Apa ya? Pun jenengan mikir sih, ya, mikir mikir wae sih. Engko bareng-bareng mbok menawa iso duet. Oke, cie, Mas, dengan gantian nunggu sih, mikir kayak gini sih. Nah, sapa ngerti dadi jodoh tenanan, amin Allahumma. Hehe. Asmane sinten Mbak? Mbak, tempel. Markisa. Niki sing mburi, sing mburi bosok kabeh niki sing mari mburi niki. Milkita. Oh Mbak Milkita. Novita. Masya Allah. Pun niku wis ciri khas kapan wong anake telu, wonge mesti budek. Kula anake telu, niki anake telu, niki anake telu, niki budek kabeh telu. Ning kagetan. Mbak Novita saya alas mbuh pokoke sapa lah. Saking pundi Mbak? Mriki. Saking mriki mawon. Pun. Umur pinten Mbak? 12. Berarti masih TK ya?
Ye, masih TK sudah mau bercinta. Ye. Ye. Kelas berapa, Mbak? Kelas 6. Kelas 6. SD. SD. Oh, iya. Kelas 6 SD. Oke. Jenengan Cubi, pingin nyanyi nopo pingin tak wehi pertanyaan? Nyanyi mawon. Nyanyi mawon. Oke, setuju. Berarti kita duetkan, oke? Yang satu pingin nyanyi, yang satu juga pingin nyanyi. Ayo berdua bernyanyi, berjoget beria. Ayo. Kasih mic satu lagi, Mas. Tepuk tangan untuk masnya dan mbaknya. Ini Pribumi Wonotopo dan dari Kali Gesing. Tenang, Mbak, Kali Gesing akeh duren. Nggih, tenang. Kali Gesing juragan duren alias duda keren. Amin. Hanya apa, Mas? Mali songo. Aku kira iso, Mas, sing iso-isoan. Umpama sampean isone langgem Jawa ya oleh kok. Umpama arep nyanyi jandaku ya oleh kok. Tenan, arep milih sajadah ireng ya oleh kok, bebas. Arep nyanyi apa? Hah? Sholawat busro. Allahumma Sik, Mbak. Asik. Tibil kulub jenenge ya. Oh busro. Cek. Sik. Sebelum nyanyi, karang iki arep berduet, coba. Jenengan asli kenal urung? Apa kanca sekolah? Kenalan sik toh. Yuk, disoting. Yeay, asik. Piye kenalan? Disekseni wong akeh lho, Mas. Ta'arufan. Ditunggu tenang wae 6 tahun meneh tamat SMA. Ning sampean potongane separaning Israil ngono lho. Tenang wae Mas, nang kene komplit. Iki ana kaum, ana kiai, ana olah wis komplit banget pokoke. Apapun yang terjadi beresi kabeh. Yuk coba berduet. Mbak, yuk kita dengarkan, kita derekaken Mbak Novita dengan Mas Lali wisan. Apip. Mas Afif, sing lanang iso busro, iso ya? Iso lah. Allahumma sholli. Akan nggih? Oke. Ngala sayyidina. Malah sing kene bingung. Unceng ngono ya. Ya wis arep lah. Konjen ayo berduet. Kamera yuk, kamera ini ada 2 sejoli yang mau berduet bersolawat bersama. Yuk, mau madhep mriko yuk, madhep kamera, hadap kamera, dipaske tukang kamera. Oke, hadap sana. Aku ora butuh raimu kok. Sing butuh raine kono kok. Ora usah madhep nggonku. Rai kaya awakmu akeh. Yo, mulai. 1 2 3, mulai. Allahumma sholli wa sallim ala Coba banter yuk. Muhammadin sayyidil Bantu semuanya, yuk. Bareng-bareng yuk, sareng-sareng. Yaumil akhira. Yuk. Allahumma sholli salim ala sayyidina. Kok njaluk 100.000. Nakal iki. Satu lagi nggih, Mbak nggih. Nggih sedaya mawon. Setuju mboten? Satu lagu lagi. Setuju. Lah iya ngenteng-ngentengi rebana ora nyanyi wae. Siap mboten? Setunggal lagu melih. Siap mboten? Niki akeh lho isine. Kena nggo turu rokok, kena nggo bensin. Sing penting ampun gawe modal slot nggih. Mboten? Tukang solawatan ampun keneng slot nggih. Penyakit paling berbahaya niku slot. Mboten main kula. Mboten main. Ning dolanan.
Satu buah lagu lagi, jenengan pingin apa lagi nih? Songo. Hah? Wali Songo. Wali Songo. Wali Songo, monggo, siap. 1, 2, 3, gugur Rasido. Yo. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Yo, bantu. Muhammad Ainul Yakin. Sunan Gunung Maulana Sunan Gajah Nekosin Sunan Giri Jokoraden Syahid. Sunan Muria Raden Sunan Kudus Jawa Joden Sunan Tepuk tangan yang meriah sampai belakang untuk dari warga Wonotopo dan Kaligesing. Sekali lagi kita doakan semoga berjodoh. Amin. Kok jaluk nomere. Sik mbak. Wis tukuran nomor lho. Iya. Lanjut malih nggih. Niki masih wonten kalih melih. Niki nembe panitia, khusus dari panitia. Apa? Oh. Gondes, pancen gondes nanan. Engko ndes. Hah? Niki kita wonten kalih, mangke selanjutnya nggih. Tak lanjut kiriin, tak terakhirin ling ngaos gedam nggih. Pokoke seling-selingan. Mangke siap-siap kula nyuwun sing dewasa mawon sing aja cah SD. Nah, wadon siji, lanang siji. Sapa ngerti jomblo karo jomblowati. Oke? Kula teraske. Allah niku gadah sifat Rahman, alal bar wal fajir. Allah iku duwe sifat apian, welas asih marang wong sing apik. Ana kalane jenengan bendina ibadah tetep diwelasi dening Gusti Allah. Ana kalane wong ora tau ngibadah, ora tau gawe apik, anane gawe rusak, anane gawe maksiat, tetep
diuripi karo Gusti Allah, tetep diwelasi dening Gusti Allah. Niku jenenge sifate Allah Ar-Rahman. Diwelasi kelawan napa? Bir rizki, kelawan rezeki. Kathah fakta kadang ana wong ahli ibadah, ahli solawatan, ahli mujahadahan, ahli pengajian ning duwite pas-pasan. Ana kalane wong iku longko pengajian, longko solawatan, longko nyang masjid, longko salat, bahkan ra tau poso ning malah duwite akeh. Nek kula yakin sing rawuh sawit ngarep tekan mburine kok niki kegolong sing pertama. Ya solawatan kala-kala ngaji po barang tapi ora patek duwe duit. Nggih napa nggih? Tur yakin kula, sebab kula yakin sing wong duwe duit akeh, sugih tenanan iku ora teka. Gek sibuk ngopeni duwite. Kula kadang niku iri lan meri. Ana wong ketok ya biasa-biasa wae, motor ya motore elek. Ngono iku ya urung lunas. Tuku enak awan-awan cangkruk jagongan ngopi udah tudut guyon suwantai padahal ya melarat. Ning ngono iku sing sugih, wis sugih, gek kerja wae ora tau duwe wektu nggih ngopi, ora tau wektu gawe guyon, ora tau gawe tongkrong nang ngangkruk. Nggih napa nggih? Yuk kira-kira sugih sing biasa-biasa wae tukang ngopi, tukang udut, tukang guyon, apa wong sugih sing bendina mung anane esuk sore awan bengi golek duit. Kira-kira sugih pundi niku? Nek umpama sugih ning kok gek golek sibuk wae, ning umpama mlarat kok santai temen panggah ngopi, udat udut wae. Nek duwe udut ngono. Sandinge nyoming mesem tok, ngopi ra tau, udut ra tau, guyu ra tau, duit ora duwe, apes. Ning alhamdulillah senajan ngoten niku isih diwelasi dening Gusti Allah. Niku sifat rahmane Gusti Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-Rahman. Sifat welase Gusti Allah kanggone makhluk ra berduli wong kuwi ibadah ora ibadah tetep nang alam donya Gusti Allah tanggung jawab nguripi sampean padha. Mulane sampean nek ibadah rasah mikir sugih apa ora, sebab ibadah iku kadang-kadang sing ra ibadah malah suwite oke. Pun nggih saniki nyanyi melih. Mangke nyanyi yuk kuis malih. Kula gek duwe amplop loro ndak seneni panitia ndal disak. Sik kula pingin penyanyi sing dia. Nah, kula pingin penyanyi sing ndi? Sing ora tau nyanyi. Oh, kula pingin Mas Zuri nyanyi. Mas Zuri. Ini artis dari kita, santri Kendil sing paling jomblo, sing paling ganteng, sing paling dhuwur. Pokoknya paling bagus dhewe rupane, tapi suarane biasa-biasa wae. Lho Gusti Allah niku ngadil tenan, Pak. Estu ngadil tenan. Kula suarane elek, tapi kiai. Ana wong suarane apik, tapi ya sing ngono kuwi rupane. Adil. Nek umpama kula kiai suarane apik, ganteng pisan, ya rampung kabeh wong semene kae. Nggih, kula paling sugih dhewe. Pun yo Mas Dori nyanyi. Sapa nandur bagus. Nah, lagu favorit saya, Ibil Kulub. Sopo nandur bagus bakal panen uga, seneng ayam bahagia anak putu sakeluarga. Lamun dadi penggede perintah anak buahe, ojo ngasih keras kaku sang seneng karepe dhewe. Dadi yo sira pelindung perintah kelawan kira-kira. Allahumma sholli ala Muhammadin wa dawaiha
Muhammadin Jibril. Nabi Muhammad. Nah, kita lanjutin tak teruski. Iki ono barang loro. Kula nyuwun setri setunggal, kakung setunggal. Yuk, siapa? Sawadu.
Satu lagi setunggal malih. Kiu kiu. Tik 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 tik. Kiu kiu. Mas Erin, asmane sinten Mas? Ramadan. Ramadan. Raisa Ramadan. Ramadan. Kula ngertos jenengan Ramadan nggih. Mangke jenengan kontur yuk Madang. Mas Ramadan sange pundi Mas? Din. Redin. Gondosuli. Gondosuli. Tepuk tangan untuk Gondosuli. Kula iki nek krungu Gondosuli dimanapun ada solawatan pasti ada grup Gondosuli kaose putih wonge sregep-sregep. Amin Allahumma. Semangat Gondosuli. Semangat Gondosuli. Saking ngerden. Mas Ramadan. Ramadan apa Ramadan? Ramadan apa Ramadan? Ramadan. Rapopo arak Ramadan, arak Ramadan padha wae. Ali rono sik. Mbak E asmane sinten? Nama napa? Nama panggung napa? Wes. Aku rawani nek iki. Aku rawani, aku mundur pasrahke Sinun. Lanjutkan Nun, aku rawani. Ternyata wong panggung. Aduh. Sing siji panggunge ngaji, sing siji panggunge apa? Jenengan tiang panggung, Mbak. Kula tiang biasa. Tiang. Jenis tiang listrik. Tiang biasa apa biasa tiang? Biasa mawon. Biasa mawon. Wau jenengan tak tangleti asmane, nama panggung, nomor nama nopo. Jenengan kula matur nama panggung jenengan sinten? Kula. Nggih. Anu. Anu sinten? Mbak Anu. Oh nggih Mbak Anu, nggih Mbak Anu, nggih Mbak Anu. Lani Hau. Hah? Lani Hau. Lani Hau. Hau. Saking pundi jenengan, Mbak? Kula saking mriki mawon mriku ngaji. Gatel Mbak nggih. Gatel. Mboten kula niku grogi mun ganggu mboten manggung. Wah. Jenengan biasa manggung napane, Mbak? Manggung napane? Kula malah sing grogi kula lho, Mbak. Jenengan biasa manggung napa? Teng kamar mandi. Kadang. Kadang biasa manggung teng Hadroh napa teng Ojen Tunggal napa teng Dolalak napa Jaran Kepang napa manggung napa? Nek dong teng griya nika cuwawaan ki ambek. Oh, teng griya cuwawaan ki ambek. Berarti kula yakin yen pun garwa napa dereng? Dereng. Dereng. Yo masalah niku cuwawaan piyambak niku ra payu-payu. Ndang padoske, Pak. Oh nggih. Yen purun kali niki. Ampun, kita sealit. Makin kula seneng. Aduh. Lho, cilik niku lumayan, Mbak. Mumpung ge cilik sampean bagian gedhe ning ngono lho, Mbak. Piye? Hah? Piye? Repot. Yo men ana kerja keras ngono lho. Karena nggih cilik sampean sing gedheke apa diwalik? Apa Kula kerja sing keras lanange. sampean kerja sing keras lanange. Iki aku pedhot utekku nek musuh ngene iki. Bebasan iku aku wong paling bodol cangkeme ngono ana sing bodol, Mbak No. Astagfirullahaladzim. Kula wau matur, jenengan saya pundi, Mbak? Wonotopo. Wonotopo. Dua cewek asli pribumi sedaya. Jenengan sudah biasa dengan acara sholawatan? Nembe nganu. Nembe niki? Nggih. Nembe niki? Nggih. Alhamdulillah barokahe Karang Taruna Wonotopo sing dorong tahu ana sing urung tahu sholawatan iku saiki ana wong gelem sholawatan. Alhamdulillah. Muga-muga lestari, muga-muga dadi tukang sholawat. Amin Allahumma. Ning sing penting ojo sholawatan nang kamar mandi, Mbak. Ya. Kan mboten pareng. Malane ojo, tak kandhani malah keyel. Wah, ya. Malah ngandani genten. Tenang, Mbak, aku ngerti, Mbak, ojo ngandani aku. Yes. Jenengan ternyata orang panggung kali Mas iki. Jenengan pingin tak takoni apa pingin nyumbang apa? Ya pingin nyumbang apa? Ditakoni malah takon bae. Sing mumet ki aku mesti takoni. Nyumbang lagu suara cempreng, Pak. Yo pingine napa? Utawa ping tak takoni? Nek takoni napa to? Nah, yo sak karepe kula to. Kok penak sampean sik, sampean mung sik, iki mesakno. Keju sampean, nyawang sampean pegel iki. Pegel sampean, nyawang iki pegel. Nggih, jujur banget Gondosuli. Parah iki, paling parah. Malam hari ini paling parah.
Takon apa? Jenengan jomblo apa sekolah apa wis rabi, Mas? Sekolah. Sekolah nang pundi? MTS. MTS pundi? Tegal. Oh, memper gek cilik pancen. Cah MTS. Gedheke, Mbak ya? Mau Pak. Maksudnya pakani ngono lho, Mbak. Boten telaten. Remuk poloku ning ngene iki, remuk poncrot poloku tenan. Yes, jenengan pingin tak takoni apa pingin nyumbang? Nyumbang apa? Kok udah nyumbang lagu kabeh mbok nyambang modal duit apa ngono lho. Nyumbangi lagu kabeh sing bermodal-modal abab ngono lho. Nyumbang lagu. Sing kene pingin? Kula pengen duit, Pak. Pingin duit. Ora Dikai duit. isih aku ngene bae lho, Mbak. Ngarang stres aku nek ngene iki. Angel iki. Jenengan pingin tak takoni sebuah pertanyaan tentang agama. Lah kula mboten ngertos Pak, kula tiyang bodoh Pak. Wah, angel loh. Wes saiki jenengan pingin arek karepe piye? Gelut apa piye? Wis tau ngono wae saiki piye Mas yo. Jenengan pingin gelut kalih kula apa pingin piye apa seneng kalih kula? Amplop. Pingine amplop. Nggih. Pingin amplop. Syaratnya jenengan tak wayahi amplop tapi sampean kudu nyenengke kula, sampean kudu memuaskan saya. Salawat saged, Mbak. Salawat. Sekto, rungokke sekto, artinya saya mempunyai sebuah permintaan. Dari permintaan saya kalau kepingin amplop ini berarti jenengan harus memenuhi. Makanya pingin saya tanyakan, jenengan kepingin tak tanya tentang agama atau jenengan pingin menyumbangkan sesuatu di acara halal bihalal malam hari ini? Kula tak lagu mawon wis sak entene. Nggih, pingin nyanyi lagu. Nggih. Nggih. Tapi napa nggih? Sing niki jenengan pingin lagunya apa? Alamati anak soleh. Alamati anak soleh. Jenengan soleh mboten? Soleh. Soleh. Apa soleha? Soleh napa toleh? Soleh. Soleh. Saged mboten jenengan? Dhuwur banget Pak niku. Hah? Lha wong jenengan indik masalahnya jane niku mboten dhuwur sing indik jenengan. Niku kula SNI Pak, Senes Indi. Wes, ngene wae saiki. Jenengan nyanyi kali niki duet nggih. Nggih, cobi. Cobi. Ayo Mas. Dalem? Suluk. Suluk. Ya suluk oh, sak karepmu sak suluk-sulukmu. Suwi ora apa-apa, tenang. Irit sing mburi. Alamati anak soleh iku papa. Gantian. Wadane mukmin. Ki ngapusi nggih. Iki muni nggih. Sedaya mawon. Oke, sik. Diganti Mas lirike. Sing alamate anak soleh diganti alamate bojo solihah. Ayo. Alamati Bojo solihah iku papat. Ngono lho. Bojo papat lho. Ayo Jal, diganti lirike. Akeh lho masih sini rumangsane kono nggo tuku rokok plus liya-liya. Ayo, alamate yuk. Alamati bojo solehah iku Solihah iku papat. Badane mukmin anut ing syariat. Satu, ciri bojo solihah iku anut ing syariat. Jadi ojo nyebrang saka syariat. Mangsane masake bojo ya masake bojo, mangsane ngumbah-umbah ya umbah-umbah. Nyampean urung rabi, muga-muga umpama rabi aja nggarai mumet bojone, ditakoni ngalor le jawab ngetan. Nggih, ditakoni bales takut. Hah? Kula menghibur. Ngibur sinten? Nggih sinten mawon. Kula ora terhibur. Lah sing jenengan, kula niku judeg karo jenengan. Ya ampun jujur ta. Judeg banget kula niku. Stres piyambak, kula iki rong tau sesetres ini ketika menghadapi seorang wanita. Iya. Loh, sampean ra ngerti kula niku penjahat wanita, Mbak. Ngarang wae. Tapi nek karo sampean aku ora pengin blas. Marimu metok. Wis, ayo terus ke. Mau kok nopo? Kanthi lisane ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuane. Wis lah, lah baik lah. Ora penak-penak apa.
Yo, Mas ayo Mas. Alamate bojo solehah iku bapak. Ternyata angel to Mas, angel dari di penyanyi itu angel. Aku iso alamate bojo solihah iku papat. No, ngono bae nih. Cepet. Alamate bojo solehah iku. Wis rasi to lah. Wis angel. Wis nangkel lah, wis medas yo nang. Wis matur suwun sumbanganipun wis marai kula judeg. Sakonduripun nggih. Kok. Karena Mbak Nuwun. Salim, bukan muhrim. Loh niki pun cukup umur nek wae sik cah cilik kula gelem cah SD niki wis cukup umur kok. Wong kayane umure 40 tahun kok. Apa? Selawe boros berarti rupane. Niki njuk ajeng napa niki? Ajeng nyanyi napa ajeng napa? Ajeng srokal niki. Srokal nggih. Srokal napa dereng? Pun ngantuk napa dereng? Dereng ngantuk. Sampean kok betah temen sih? Padahal sampean ora bayaran kok betah. Sing kene sing bayaran wis ora betah. Selawat melih. Selawat melih. Nyuwun lagu napa? Lagu apa? Dengan purun tak wae lagu mungkin jarang krungu. Niki kula duwe lagu Santri Pekok. Jadi nek niki grupe santri kendil tapi lagune santri kita dongake sarengan niki pekok sedaya. Amin Allahumma.